Ngapa to, Mbah? Simbah tak ngomong. Nek sing sot bengi-bengi, iki mengko kualat. Ya diprimpeni. Alah, Mbah, aku ora wedi. Kowe ngerti ra putune Mbah? Dek ben kae iki diprimpeni. Mergo sing sot bengi-bengi. Nganti ra iso turu telung bengi. Kamangka tangga diparuh kuno iki ana sing mati. Kowe gelem apa diprimpeni? Tenane, Mbah, ora ngapusi lho. Bocah nek kandhane kok ngeyel lho. Wis karepmu. Wis bengi aja sing sotan. Napa to, Mbah? Dik Mbah tak ngomong. Sing sotan bengi-bengi iki kualat kok kowe diimpeni. Halah aku ora wedi. Kowe ora putune Mbah Ijam. Kowe mbiyen dhek ora iso turu telung bengi. Gara-gara diimpeni. Sing sotan bengi-bengi. Kowe ngerti tanggane awak dhewe lagi meninggal kek nane. Kowe ora wedi diimpeni. Halah aku ora ngandel. Mbah cong dikandani Mbah wek kok ngeyel ae. Mbah wis